kang koar adame kang mesti anane Allah anaseni ingsun setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku kawulane Allah utusane Allah kang Rama Sayyid Abdullah kang Ibu Dewi Aminah ingkang dohir ana Mekah hijrah ing Madinah jumeneng ing Madinah gerah ing Madinah sedo ing Madinah sinarekake ing Madinah bangsane bangsa Arab bangsa Rasul bangsa Quraisy Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam Rabbija'al hada baladan amina Allah Rabbija'al hada baladan amina wa arju'anahu rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarak